samarpa moreng sukma sinuk maya winayo ya jagat ya dewa Bathara layak kayangan Salendra Bawana kebak sing dupa kang kemelon kabarengi tawang-tawang tangis jebul ana sawijining titah kang mratelakake marang gugating rasa lanati inora kleru jengen kita titah kang winastan Jaka Mercu marang jengen kita Jaka Mertu gugat lan tangising batinira wis tinampa ngarsaning sagung para Jawata Prawana lamun to sira bisa nampa kahanan lan kasunyatan iki jengen kita besok bakal dadi sawijining titah kang nyenyah marang kamul yaning urip ning tiba kosok balik yen jengen kita ora bisa nampa kasunyatan iki urip kira malah saya bakal nyemplung menyang juranging kasengsaran ulun bakal paring dawuh marang jengen kita sakdungkapan meneh jengen kita Jaka Mercu bakal madheg urip kang bagya mulya sinandung derajat kelawan pangkat nanging aja lali purwa lan duksina besok lamun wis tinemu marang sawijining titah kang winastan Maudara jengen kita bakal entuk dalaning kamulyan wus cukup semono ulun paring dawuh marang jengen kita ulun bakal bali mring kayangan Jaka Mercu karya Basuki hong wilahing sekaring Bawana langgeng wastu nawasijem aku dijombrongno kan siwa
kon kutapa nganti wetengku suci. Wah, Honda. Mung keko saka tumindake simbah mamon. Yen to saben dina tak terusno kon urip ning dhuwur watu sak ngayalas aku bakal mekaning pamit lesu nah kepingin ngombe aku simbah pamengger wis lali karo andamu yen ben pitung dina kemenehi wujuding panganan karo aku ning sawise aku smet aku kena mangan yen ana panganan sing teko ning arepku aku ngombe udara banyu kang metes sak wah keparat simbah amekku sepung blomplongke kan aku belum sapa kae atono swara bocah bayi ning pinggir kali lesu parani tak pangan ombe getihmu
buah. Kae bleduk. Apa angin kae? Oh, jebul payu becak wae. Yo, Nggih, Den. sapa jenengmu? Kula tantri. Tantri. Nggih. Lah kok mlayu? Guri sing kok toleh, kowe sambat jaluk tulung. Kula mlayu menika mergo kula dibedah kalih pawongan lho, Den. Dioyak-oyak karo pawongan. Nggih. Lah pawongan kuwi karepe apa? Badhe mangan kula, Den. Wong kuwi arep mangan kowe. Nggih. Lho. Kira nomo aneh. Wong atase menungso kok arep mangan menungso. Sakmenika pawongan menika sing sirah mendhuwur menika wujudane kewan lho, Den. Tenggak mendhuwur wujude kewan. Nggih. Kewan apa lho? Kewan kebo, Den. Kebo. Nggih, Ini Den. tenggak mengisor. Wujudane menungso. Nganeh-aneh tenang kan. Lah. Wujud pawongan tenggak mendhuwur wujud kebo. Mengisor wujud menungso, iki saya ngoyak karo kowe apa ora? Tesih, Den. Tesih. Marcuat kowe. Weruh. Yen ora kliru. Ati mau jara ana ing kraton Majapahit. Joko Mercu. Kowe seleng aku Joko Mercu. Yo kene ora. Gonmu mapan ana ing alas pelaosan mergo kabeh saka tumindak lan pakatimu dhewe. Ing prasasan kowe bakal nebus dosamu rikalane kowe ana ing pertapan duweni trekah sing ora patut kaya dene satuning menungso. Iya, kabeh ora tak selak. Wis rumangsa tun aku urip sing kaya ngene. Sing kok karepake Saben-saben ora kanca-kancaku tak pedhaki. Dheweke sangsaya adoh ora gelem kumpul karo aku. Sangsaya ngece, sangsaya ngino karo aku. Aku dina iki ketemu marang siramu Mandra. Aku golek makane pasti wae. Dadi teking jagat, dadi wirane kabeh para tangga wae. Kowe becik paten ana aku mau. Marjuat. Nek kowe njaluk mati, aku mbok kon mateni. Aku ki ora jagale menungso. Ping pisan. Ping pindhone, aku ora iso gawe urip kok gawe raja pati. Ning aku wis nedolila, legawa atiku mau pateni. Kowe rumangsa isin mergo dedek saawak mendhuwur minangka kebone dedek ngisor kowe menungso nggih rasa ora dene bedane kaya aku. Bener. Ngono ya, Mas. Nek kowe kepengin golek marganing pati, iki ana dalan. Ana dalan. Ana dalan. Lah, ngendi? Dalan sing kudu tak liwati. Gonku golek marganing pati mau. Nek kowe golek marganing pati, ana. Nanging yen ora bisa kowe mati, kowe bisa mukti.
sing tak ruwokke. Yen aku ora bisa bakal nemoni mati. Ning yen aku bisa bakal mati. Martuet. Mojopahit antarané Kabupaten Granthi ing dina iki lagi ayun-ayunan perang. Yen kowe bisa gedhe mati cilik ngerangket marang Bupati Bandar Subaring Granthi. Kowe tak ganjar Mojopahit sigar semangka. Wong Granthi sing jenenge Bandar Suwari, Bandar Suwari. Yo, tante. Den. Kowe bali aja mbok gawe ati ya. Pancen kae setengah menungso ya mergo saka pokalan pakartine dhewe. Kowe bali matur karo wong tuamu wis ora ana apa-apa ya. Nggih, Den. Ana hati-hati. Marjuet, yo mbok menawa kanthi dalan kang iki sedya lan karepe atimu kasembatan niatmu kowe kepengin golek margane pati. Marjuet tak pujekke rayune sikam. Kewan kok mbok basani. Gak jawab. Jawab. Mateni wong. Kuwi apa aku teh? Wujud murah lumrah manungsa. Gulu mendur tan bedane kewan kebo, gulu mengisor ora beda kaya aku. Nek kowe somong, nek duwe jenengmu sapa? Lan ngendi dunungmu? Aku Joko Mercu, aku Joko Alas Pelausan. Joko Mercu saka Alas Pelausan. Karepmu teko ning Kabupaten Granthi apa karepmu? Aku goleki sing jenenge Bandar Subali, Bupati Granthi. Nek wis ketemu Bupati Granthi Bandar Subali, dina iki tak ombe getirak pangan daging. Mercu, ora doh sangga pengarepanmu. Ya iki sing jenenge Bandar Subali. Ayo, rebut tenaga para prajuritmu. Kau kurang. Ayo berjuang sekali.
Ayo sawer-sawer Bu, Pak, ilangi. Allah. Oh. Ilangi sekolah Bu, Pak. Oh. Matur nuwun Bu. Ayo,